sono sumiwiti ngendang wayangku Bambang Pasan keliring jagat dumadi yana larabak kunaga pepasen preci ing sawaling jagat dumular drajok keng sangga bawana kliken rajeking wesi blancongku kencana mung kota ing wayang kayu cendana sari yang no tuping duar jati kusumo kepya ing gelap ngampang enjam ing sun dalang kurba wasesa Karuteng atur pap cindir loro tangis kendara panuntunin lara kendang panggeta engati gonge sekar brimo kumpul pandutute wengati Loro Pratama Putra Parangga Den Suralai Tawang sini keking gelar toto pitono sekaring bah pun langgeng nyaring gitu pun gelar kondo purwo gelar jaman purbokolo punji dengang kanggiwi taning kondo hanya rosakan gelaring ing negari ngayuk dio poncowati surup wah eko adi doso purwo wah pengarane wadahe marang sawijadi luwih dosa 10 purwa wiwitaning kondo Sabta Raja Sasra Bahlana Mindra Sabta Pitu Raja Ratu Sasra Sewu Bahana Jagat Mindra Midra Senajan ton Midra Jagat ngrecep pramudita senajan ton jajao Sewu negari mboten kadi ing negari Ngayegya Pancawati Senajan to kata kita yang jawab to kasonggeng pratiwi kaungkulan ing aposo kapiting samudra yo
Ngupaya negara sewu bebasane pun ganepo datan angsal sedasa ngupaya negara satus ganepo datan angsal kalih. Yen Cinandra glaring kawontrane penegari Ngayogya Pancawatya Ngayogjapa. Tentrem tansaya ketingal buaya abya. Dasar candrane negara panjang kunjung pasir wukir siti gemah toto tentrem kerto turarjo panjang dawa pocapaning kunjung luhur kali baning pasir samudra wukir gunung pranyoto negara ngungkurno pagunungan melerewekno prasabinan nganano pembangun inggimanku bandara nagen ketinggalipun jember pelayuning dawa kuncaraning gede katribaning ngurup obering muncar guaya tejaning perseban boten salah beting projo kiwolo ingang sumuyut somowitos najan timonco negari sami sumuyut somowito asu abon gulu bekti glondong pengarang-arang peni-peni rojo peni guru bakal guru dadi wujudi pinata negari ketinggalipun tepung taritis aben cukit papan biar ketemaru penggawir sangir jari negoro embung jembar ketinggal cius sangir ramening porwadio senat janto kawuro cilik engang sampun gadai ingon-ingon koyoto kebu sapitan ono kang cinanjangan wonteno bebek ayam datan ono kang cinandangan yang dinanggelar ono yang tengah yang panggungan dini gantin ratri soang-soang yang kandang itan ono dini jer siji-siji siti benti bolu bolu rambatan jaring genjam turo camdra negari sedalu milo rambungo gini laro sedinten milo tetako tipun upame akan yang lumampat tengah yang mergi sinanduk sekarang gadung manglung tengah yang lurung tan saya ngerunce yang dipun carosaken candra negari hanya rosaken ingkang sampun menang haji juluk penjenenganipun noto ing negari ngayuk jopo ncowati ngayuk jopo julik pun sang noto sang Sri Nalendra Bathara Rama Yoradena Ragawa pelayarane penjenengan pun sang noto pinara ing kursi gading kaleman kasur babut prang medono kapite jawin kukuweng kesamping mbok mban para cetinata gandhek yen Cinandra saking Mandrawa guwaya tejaning sang nata ngabya umpaminipun daru kadyawasan daru jejagongan dasar ratu muda bagus tan ana cacating sang nata sedengipun sang noto sowanipun ingkang rayi Raden Lesmana Dewa ya Raden Merdopo pelayaran para dining sowaning Rektiono Patih Sru Griwo ingkang menang nampi dawuh timbalanipun ingkang sinuwun Rektiono Patih Sru Griwo dene sewengipun Sru Griwa kepernah ingkang paman winangka nujum ing negari winangka pinisepuh ing negari Ngayogja Pancawati Reksi Jembawan sewengipun Reksi Jembawan Putusmanda dining sewengipun Putusmanda sowaning tilaranipun Swargi Subali Raden Anggoda dalah Raden Anila. Tesih kathah sowaning Purwadya Bala Wanara. Kayata pengawat kanan pengawat keri hulu balang para priyantun Purwadya Bala Wanara ingkang sampun marak sowan wontening perseban Jawi candraning anggonya sowan. Sarah munggeng jladri sarah aran umpamaning munggeng panggonan jladi samudra
umpamane larang tumumpang banyu samudra daten benggang serambut sowaning para wadyabala. Tentrem salbeting perseban. Lur Jaya lelono candraning sowaning para wadya. Lir tundining Jaya menang lelono alapalat umpamane peksi sinambar alapalat sowaning para wadyabala ketingal pating jebibi. Senajan to wadyabala ketek. Senajan to wadyabala ngayuk japa Pancawati bala wanara. Saking bagus anggenira marak sowan guyu tejaning cemara kan saya abya. Panjenenganipun ingkang sinipun Sang Sri Nalendra Bathara Rama. Kowe nggih ngendi kok ya ning sita tumapan mboten niki pinatan Sang Sri Nalendra. Surem guyu tejaning ingkang sinipun sunggawanipun Sang Nata mboten kados sak menika dinten tesienggal jumeneng ing negari tansaya kraos ing penggalih pramila guyu tejaning surem. Rumaos kaget sowanipun Rektiyana Patih Srugriwa. Awit mereksaning ingkang sinuwun benten adatipun katimbang ingkang sampun tampan. Apa dining para wadyabala wanara tan wontene bah anggonya marak sowan. Tan wonten nyuwara setunggil-setunggilipun para wadyabala wanara awit mriksaning ingkang sinuwun ketawis yen mila nyandang sungkawa dereng kababarna ing perseban. Senajan to bala were bala wanara sampun mangtos titening para wadya wanjinipun Sang Nata angandika wanjinipun Sang Nata paring dawuh sami seksegan sowaning para wadya. Nyai pun Sang Nata ing negari ngayuk Pancawati ajrih awon kawontranipun perseban ampun ngantos kawestara senajan to nyandang sungkawa ing penggalih. Wancinipun ingkang sinuwun Sang Sri Nalendra paring dawuh dhateng sowaning Rektiyana Patih Srugriwa. Turinggih wancinipun babaraken sae awenipun negari Ngayogja Pancawati ampun ngantos andadosaken cacating praja. Pramila para wadyabala sampun mangertos yen wancinipun Sang Nata badhe paring dawuh.
Salukane wong awai ya pambukaning wong awai yang pinerunging sang prato Iwah mengayut ngayuting Wangaranggon sining bawangan meneyo prawasam ya Om laeng sekaring bawon langgeng mangku mangku dhisik ingsun swadake kang marak ana ngarangsane ingsun pramdyuni kang wis kawenangna ora ana mung sawaning rekti ana pati Srugriwa endi pati sira matura kang permane nek jeneng ingsun ninglingake kerna nganglungake jangga ora ayo Srugriwa kawon salaki dari mentah engkang sampun entah dawuh pengendikanipun Pendoro Dalem engkang sinuwun nata ing negari Ngayogja Panjawati. Namung abdalem ngaturaken sembahing sungkem kula kanjuping tangan kula kalih mawantu-wantu mugi kunjuk wonten ing sahandha pepadha paduka engkang sinuwun. Gusti Yaya Srugriwa kaya wis ingsun tampa malah gawe buwelaksanan ingsun. Ora liwat puja pangestine sninggal tampanono inggih samun kecadung tangan kalih kecencang sak pucae purikma kalebetaken dasat tumenglung dada semampir pundak andatosaken jimat dalem paripih puja pangastawanipun Pendoro Dalem ingkang sinuwun Gusti kaya ngapa anggen sira ngayahi kewajiban apa ora ana ingkang ndadekake kuciwa dene kahananing negara Panjawati pangestinipun Pendoro Dalem
Mboten wonten ingkang ndadosaken kuciwa saged dalem aturaken kawontane penegari Pancawati subur makmur senyun parandining para wadya. Mboten wonten ingkang nguciwaken anggenipun marak sowan para wadya bala ketingal tentrem. Mboten wonten ingkang bangkang anggenipun marak sowan kawula nyuwun Gusti syukur Srugriwa andadake bungah dine anggon sira matur sepisan prayoganing negara kaping pindho tentreming para wadya bala sadyan wadya bala were wadya bala wanara nanging ora kuciwa munggo kahananing negara Pancawati syukur apa kena dak percaya inggih mbok pilih wonten yimnika danganipun penggalih bendoro dalem saged mriksaning piyambak mbok pilih mboten cecek aturipun abdalem Srugriwa sinuwun namung sumarah ing ngersapa duka badhe paring pedaya hukuman menapa dalem dederek ing ngersapa duka ingkang sinuwun ya syukur yen kaya mengkono Srugriwa enak nanggon sira marak sowan kawula nyuwun inggih rumah sampun boten kirang prayugi marak sowan kula wonten ngersapa duka ingkang sinuwun yai kadangipun kakang yai Lesmana Dewa yen mandhap ing ngarsane rosang rama pindhang sumumiyaring salir umetura kandya sungkeming pangabekti kinjen Koko Prabu, kula tampi kanthi bingeng penggalih paring perbagi paduka Koko Prabu. Namung ingkang rayi jengandika ngaturaken sembahing sungkem mewantu antumugi kunjuk nun Koko Prabu. Yai, kowe wis ingsun tampa mandhar gawe bungaing penggalihipun kakang ora liwat puja pangestunipun kakang Dimas enggal tampang ana. Sanget anggen kula mundi Koko Prabu. Andadosaken jimat kula paripih puja pangestunipun Kanjeng Koko Prabu. Duh Koko Prabu, menapa kalilan ingkang rayi badhe matur ing ngersapa duka. Yayi moragage sira matura apa sing bakal sira aturake ana ngersaning pun kakang. Koko Prabu, kowe inggih benten sanget adat paduka Koko Prabu katimbang ingkang sampun kelampahan. Semedhoting tiasing sanata. Ijen alon ngandikanya sanata ing praja duh dayi kadangipun kakang landep siadi duwi penggalih ketoro dining pun kakang nyandang sungkowo nganti kadanging pun kakang siayi Lesmana Dewa takon nyuwun inggih Koko Prabu menopo sunggawaning penggalih menopo saged kawedhar wonten ing perseban
Yayi mokal yen jining adi ora eling duk nalika pun kakang boyong saka ing negara. Yayi opo siadi ora enget duk nalika pun kakang gandrung kapirangun. Si yaiku kakang mumbo ayu nganti sprene ora ngerteni ana ndi upamane kang nyidra ara inggih koko prabu sampun depunaturi Srugriwa duk nalika koko prabu nggih menika tetulung dhateng Srugriwa mila jenggong koko prabu menika marming penggalih nggawit koko prabu sampun dipunaturi Srugriwa yen engang nyidra kakang mbok ayu sinta menika leketeking jagat ratu ngalengka diraja prabu dasamuka. Yayi iki sing ngandhadekake susahing pun kakang awit Srugriwa iki beda banget duk nalika pun kakang ki tetulung marang si Srugriwa bareng pun kakang wis yaiku tetulung marang Srugriwa nanging sababe ngopo Srugriwa kok ora ana kawujudaning anggone saguh marang pun kakang. Sumedhot teng tiyaseng satriya wong katyo kleyaning ron kesambo sambe ronno mengewara-wara sing teya Pendoro dalem inggih sesembahanipun para kawula. Ih, Jinyun Abdalem Sugriwa sampun enget duk nalika paduka kersa tetulung dhateng Abdalem Raden Sugriwa. Pendoro dalem saged nyedani Kakang Subalinata. Awit kula enget nalika semanten wong atasing inggih Kakang Subali menika sederek kok mboten wonten rukun lan para kadang. Duh sinyun kula namung matur nembah nuwun sanget nalika paduka kang sinuwun mika gandreng kapirangun pinanggih dhateng dalem Srugriwa panjenenganipun pendoro dalem kersa tetulung dhateng dalem Srugriwa matur nembah nuwun sanget mengko dhisik Srugriwa inggih wonten dawuh nalika jeneng ingsun iki tetulung marang si Srugriwa sliramu mbiyen matur apa kok ya banjur aku nganti tega mentala mateni dening kadangmu sepuh Subalinata. Matur apa mbiyen Srugriwa? Ih. Kakang Subali menika sampun kepinatan boten kados derek kula anggap satru munggeng cecangklakan. Aku orang takon bab Subaliku satru mawit rakamu swargi Subali wis sedo ora perlu kok aturno sing nekwarno ora perlu kok aturno sing akeh-akeh biyen anane aku mentolo mateni Subali Sugriwa biyen duwe sagu apa marang jeneng ingsun. Ih arati kesupen sinyun ya wis ana bendere lan ana pantesing dine Sugriwa iku rada kelalen duk nalika saguh marang jeneng ingsun inggih. Upamaning ingsun iki medharake bab aturira duk nalika semono. Ih sumangga. Nalika aku tega marang patine Subaris pisan, Sugriwa saguh dadi dutaku mboyongi pendaramu ayu Dewi Sinta tulak lali bareng sedina. Sliramu mangerteni kang nyidra garwaku ya pendaramu ayu Dewi Sinta Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Sliramu saguh temen-temen padhang trawangan rasaning pikirku Sugriwa kaping pindho Sugriwa
siliramu yaiku matur yen dosa muka iku anak muridmu. Mula banjur aku marem mosok-mosok ora kelakon yen atasing dosa muka iku anak muride Sugriwa. Mula banjur aku ora ngerti awan ora ngerti bengi kaya ngapa bisaning padhang pikiring Sugriwa saknalika pati ning kakangmu Subali. Umpamaning denitung saka kang wis kelakon nganti temekaning palungguhan iki Sugriwa cocok marang asmamu. Wanara ingkang ora ana kesaguhane yen ngono sirami mung tunduk mring peraturan nanging mung sak lahir batinmu kurang mantep marang aku ngono biyen Sugriwa. Aku moh tulung marang Raden Sugriwa. Sang saya marak ing arsa nira. Surmeng sahlira. Alon anggenira matur ing arsa nyawa. Lotelah sinun sinun sesembahan dalam paduka kang sinun inggih badhe matur bloko menopeng yang badi dalam matur aku. Saya estoni pun sinyun. Ulam ini kuajri dateng. Kondang amisuri pun dosa muka ratu ngalengko di rojo. Halit. Samun kondang amisuri kawontrani pun negari ngalengko. Ini kau pager kimawan sasat pager wadio bolo buto. Sinyun. Ulam haus kedusan sinyun. Abdalem Sugriwa. Sugriwa wis ketinggal yen sliramu iki mung sak lahir kesaguhanmu yen wis mari butuhe Sugriwa banjur iki dina dening Sugriwa iki matur wis cetha ora wani nang negara Ngalengka inggih prayogi kula nyuwun pejah wonten ngersa paduka kang sinuwun duh sinuwun lepat dalem inggih Gusti dalem ruwas lepat duk nalika kesaguhan dalem. Dereng paripurna dawuh pengendikaning engkang sinuwun. Kesaru engkang sampun atau perseban jali gemuruh para wadya bala wanara. Awit engkang sampun wonten ing tengahing alun-alun nyicot-nyicot ana wringin gurung ing kono ana bedhes cilik putih meplak. Unsuming para wadya bala wanara kumpulan sanjurine perseban keponakaning Sugriwa engkang pinaten Raden cilik Anjila. Ing kono dolanan ana ing wit wringin padha ncot-ncotan saking senenge nyawang barisaning para wadya bala wanara ingkang sampun kempalan ing praja Ngayogja Pancawati pirsa Sang Srinalendra Bathara Rama. Sugriwa Sugriwa nyuwun wonten dawuh isik semene anggonku nyuwara kaya kocoh-kocoh mripating Sugriwa ngetokake dene ora wani tak juta nyang negara Ngalengka dene aturira saguh biyen inggih sinuwun rumaos dalem kedusan mengko dhisik aku ya ora meksa umpamaning ora wani kena yaiku diterake ereh ning sirami ora wani karo mungsuh ora saguh ora kena tak peksa pinengso mundhak ora ana pigunane inggih matur banjur. Kajaba sing wis tak paringna dening sira Sugriwa gumuring para wadya bala wanara dak sawang ing dhuwur wit uringin kurungku sapa kana kethek putih
Encot-encotan ana ing kono pencolotan kaya dining dolanan umpamane bocah cilik. Ya ono netra saksuna nyarestinira. Elo wancana. Karna awakane sukur matekono nyawi jaya. Adalah wong niko sing iya Srugriwa iki menika saestunipun kepenakan dalem piyambak inggih menika Raden Anjilo inggih isih keponakanmu kawula nuwun inggih la iya Sugriwa olehmu dadi satriya kok ya kuciwa wong atase iku isih kepernah keponakanmu apa iku ora duwe wong tuwa lanang iki mboten persasat sliramu iki wong tuane lanang kawula nuwun inggih atasing kabeh iki sowan ana ing persebar lah kok keponakanmu ora kok ajak sowan waduh sinuwun bendoro dalem ampun ngantos kepenakan kula nika nampi timbalanipun ingkang sinuwun sababe awit kepenakan kula nika menggah bocah ngaten sih mboten mangertos dhateng pernatanipun negari mangke mindak-mindak ndatosaken wirangipun para wadyabala duringgih ketek alit ingkang mboten mangertos dhateng peraturan sinuwun ampun ngantos katimbalan yen ngono seliramu iki ketinggal yen nyepelekno yaiku keponakanmu dhewe kang durung ana wujude jajal tak wenangake kongkon sowan mrene Srugriwa seliramu tak wenangake yaiku meto nyang njaba keponakanmu Raden Anjilo tak wenangake sowan iki mila mekaten kersanipun sinihi dalem ngestoaken dawuh mundur sini kroku menyeng ana ta ya kon katyono yen ngono weng sang ngoto somo miareng satre ya nalika Srugriwa ngawe kepenakanipun ingkang sampun sawatawe dangu dolanan wonten ing nginggiripun wit wringin kurung dipun dukani Raden cilik Anjilo oleh moran duwi pernatan orang oleh moran duwi yaiku peratur wong akeh wong kumpul kok banjur dolanan mekaten menggah dukaning Srugriwa dalah kepenakanipun arah ning Srugriwa nampi dawuh. Badhe kasowanake marang ing ngersanipun ingkang sinu penggagasipun Raden cilik Anjilo. Oh, adalah kebeneran. Aku kepingin banget kaya wadyabala sing wis sebo dadak aku nampa timbalan. Miyak ing para wadyabala sawaning bedhes cilik Raden Anjilo. Dadake kocak ing Purwadyabala anggenipun marak sowan mendek-mendek terus dapur kaya kaboten gelung kaya jedha-jedhaya yawit saking rumasipun ajrih lumiyating saliran
ucap kacarito ingkang sampun marak sowaning persepten negari Pancawati putraning kusmaning ayu ni Dewi Anjani kakang boipun Sugriwa ingkang sinebat Raden Cilik Anjilo. Raden Anjilo bingah boten limrah. Pramila Anjilo dolanan ana sak dhukuring wit wringin kurung saking bungae nyawang barisane wadya bala wanara. Sak dangunipun wonten wringin kurung mendane aku nampa timbalan. Sak nalika kaya kadodhok rosing penggalih Sang Sri Nalendra Bathara Rama awit penggagasipun Nalendra Bathara Rama wong atasing bedhes kaya mengkene eleke lha kok becik aturane anggoning sowan kaya-kaya wis dipimpin satriya Bupati Ratu kaya wis mengerti pernataning satriya Bupati Ratu durung diwasa pintering ora jejamah ndane besok yang diwoso kados medhot rosing tiasing Sang Sri Nalendra Bathara Rama wanjinipun Sang Rama paring perbagi disik di bocah cilik sira nampa timbalan ing sninggal matura kang permono enak ingsun ninglingake kerna nganglungake jangga ora layo kenyung inggih namung kula ngaturaken sewu lepat anggen kula marak sowan sinuwun mbok bilih sowan kula lepat dimateng ingkang sinuwun kersa
Agung paring samudya pangsami. Lan iki kaping kalih kula ngaturaken sembah sungkem kula kenjuping tangan kula kalih mawantu-wantu mugi kunjuk wonten ing sahandha pepada padika ingkang sinuwun. Adalah ngene kok jare Sugriwa iki wanara sing bodho. Sepisan matur ngaturake sembahing sungkem ganep. Ya kenyung kaya wis ingsun tampa. Ndadekake bolaksanane ingsun ora liwat puja pangedine ingsun enggal tanpa nono. Inggih. Kula lan sinuwun anggen dalem nampi. Sampun kecadung tangan kula kalih kecencang sak pucake brikma kapethek ing pramuja mugiya dados jimat dalem paripih puja pangestinipun pendoro dalem ingkang sinuwun. Criramu iki kang aran Raden Anjilo. Kawula nuwun inggih. Raden Anjilo. Sugriwa nuwun wonten dawuh. Lah kok sedaya matur ndang wujute kaya ngene kok wis ora cocok Sugriwa. Iki ngapunten sinuwun. Awit kepenakan kula mboten mangertos pernatanipun negari. Wis panjenengan wis ora kena digugu teman-teman Sugriwa sliramu. Endi Anjilo nuwun wonten dawuh. Ngerti dak timbali. Kiramu nampa timbalan iki mengko bakal nampa paukuman sebab ngunjungi wong kumpulan sliramu dolanan encot-encot ana nduru ringin kok nanggep apa wadyabala kumpulan. Ya mbuh awak mengko dihukum apa aku ora ngerti. Inggih sinyun mbok bilih dalem nampi timbalan nggih namung dalem ngaturaken sewu lepat milo anggen dalem wonten sanggilipun wit uringin dolanan niku raos sing manah kula sinuwun. Raos sing manah kula kapan aku nampa timbalan pacek baris dono gelar kaya kanca-kancaku kang wis nampa timbalan. Mengkono munggo rasaning pikirmu ana nduru wit uringin mau kawula nuwun inggih. Sing elek pikire iki mung Sugriwa jane. Iya. Anjilo sepisan dalam iki bakal tak ajak yaiku pertimbangan mbok menawa bisa nampa dawuh pengendikan ingsun rada maju dak wenangake marang ing ngarsane rosang nata. Injeng siro bos kating ngolong ngatur sunggeming pangabekti ning keprabon kita saek saek kokap je ih menopo ingkang kadhawaken pendoro dalem ingkang sinyuwun. Wenggih dalem menika namung tesih menika nampi timbalan kok inggih dawuh pengendikanipun pendhara dalem nyuwun pertimbangan inggih cobi iki wolo sinuwun menapa ingkang badhe kadhawaken dimawah wonten dalem Raden Anjilo. Ngene ya Anjilo inggih sliramu tak wene keterangan bab nalika aku nyandang sungkawa aku iki diarani ratu Dudha isih duwe garwa umpamaning jeneng seniki rumangsa den araning duwe garwa nanging yaiku aku iki wis ora campur ora nyawang bendaramu ayu Dewi Sinta lawasing yaiku Trimadya Warsa. Waduh
Duh, sinyun, pendoro dalem ayu niku mboten wonten ing dalem kedaton. Ora ono. Sing nyidra yaiku Gusti Mayu Dewi Sinta Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Biyen sing saguh mboyongi pendara Mayu Sinta iki pamanamu Sugriwa. Sugriwa ora ana kawujudan lan iki mau enggalai pamanmu. Sugriwa ora saguh umpamaning dak tagih kesaguhane pamanmu Sugriwa. Aluwung njaluk mati ana ing ngarepku kene. Umpamane ya Anjila, ciriram iki dak utus mboyongi bendaramu ayu Dewi Sinta ngono kaya ngapa kira-kira saguh nanging mbok menawa ciriram iki sarana wedi banjir saguh aja Anjila yen saguh ya kandha saguh. Yono smedhot teng tiyaseng katriya katya krenyaning keron kesambet sambet ana mlewor-ewor wa sing tias pindhot terta penggagasipun Raden Cilik Anjila Kencana. Oh, mendah nih marming padha karo aku muwi daya kasten muwi padanging pamikir. Oh, becike aku tak saguh. Awit bendaraku Nalendra Bathara Rama iku ratu kang ampuh dayaning waskita. Yen kaya mengkono padha karo muwi daya kasektenku. Iya. Mekaten menggah penggagasing Raden Cilik Anjila ingkang sampun kendhel wonten ing ngersanipun ingkang sinuwun. Panjenenganipun Sang Sri Nalendra Bathara Rama rumaos ajrih penggagasipun Nalendra Bathara Rama. Eh ngadalah. Yen deleng kaya wong ketelonggongan, yen deleng kaya wong ketenggengan ora wani mbok menawa wanara cilik ya wis ora dadi baya pengapa. Mekaten menggara sing penggarih Nalendra Bathara Rama. Mengko dhisik Anjila mbok menawa sirami ke ora wani ya wis matura. Sabab yen dak timbang durung cukup anggon sira iki upama saguh dadi dutaning ratu. Aduh sinun sinun. Mendel kula ing dalem sawetawis padhi kakang sinuwun. Nggih menika kuwates menawi dalem menika mboten saguh. Iya, mengkono Anjila. Ih. Menapa ingkang sampun kadhawaken? Mboten ketilapan dawuh padhi kakang sinuwun ingkang sampun dalem tampi menika kalawau. Umpami padhi kakang sinuwun dawaken dalem menika kapurih dados duta mboyongi pendoro kluayu Dewi Sinta tulak wali bareng sedina inggih prayugi dalem nyuwun tambahe pangestu inggih saguh sinuwun semedhoting tiyasing sang nata jagat Dewa Bathara ya jagat ya pramudita jagat wasesaning Bathara ingkang ninangkung adalah saguh sliramu Anjila kawula nuwun inggih yai Lesmana Dewa nuwun wonten dawuh Koko Prabu
munggu rasaning pamikiran si Adi kaya ngopo. Wong atasing ketek semini ya isi iki nompo timbalane pun kakang. Pun kakang daus pisan den tompo kanti lega-leganing pikiring araden cilik Anjilo. Ulon derek bingah ing penggalih. Nun koko prabu nyumanggaken. Kersopo diko koko prabu. Anjilo nun woten daus nun. Yen kaya mengkuno tak relangi mujo swantah mujo swedi. Tak relangi mi tekur nyenyuun marang dewa kang gaib. Malam andar dinding. Sediramu iki mengku kelaksana nono. Anggon siro dadi diutaning sun. Sinuun. Sinuun pendoro dalam kisesembahani pun poro kawulo. Prayugini pun. Ulo sak dering pun mangkat sak dering pun ulo. Nilaraken wonten kersa padhika mbok inggih kersa padhika menika paring welas dumateng kula sinuwun. Saestunipun kula nderekaken Kanjeng Paman kumpulan kula wau dereng nedha kula durung mangan iki dereng prayoginipun mbok inggih kersa paring welas kula nyuwun nedha padhika kang sinuwun piras pantes kangge nggih menika sanggo anggen kula badhi mangkat dados duit apa duka senyum kuwi adalah Anjilo wonten dawuh beci yen kaya mengkono bisa kanggo patuladan lan kanggo pengiling yen cilam arep njaluk mangan ya wis kenek nanging becike adus dhisik bar adus mangano dadi becik tumraping pernataning kahanan umraten. Iyo iku ana telaga sak kembaran, telaga luri iku jajal pilini yen ngaten dalem nyuwun pamit ing dalem sawetawis tak tunggu ora kelakon bubar kananing pegelaran salajining Raden Cilik Anjilo durung mari adus yen wis baratus mangan ya mangan iki nyuwun pamit yen dalem ngaten iya ya moro agati gengsel. Kebatin yang ringgit. Raden Cilik Anjilo sampun kancik wonten ing telaga ing kunono telaga sak kembaran telaga rong perkara. Ingkang tunggil pinatan telaga Sumadirda, ingkang tunggil telaga Tirtamala ya telaga Tirtamala. Lawang kenyong, lawang ketek isih cilik. Ningali kawontenipun pinatan telaga Tirtamala banyune kinclong-kinclong yen cinandra tuyanipun telaga Tirtamala nyemer momong kaya kaca abyor nanging Raden Cilik Anjilo Kencana ora seneng adus banyu bening ing kono noleh rada ngiwa ana telaga kang butek banyune sakalika anjur ana ing kono waya bumi nira kadyal kinenjat banget wos kelap kelap dewa dewanyu wos nonton
nana ing marcapat. Sak nalika ndadosake cahya mebyar cemlorot kocak ing kayangan sak nalika mandhating sang Nyang Bathara Guru ngungkuling anjilot adus wonten Tlaga Sumadirja. Carita aradangan jilingan sampun kaungkulan pukulun dewaning sang Jang Bathara Guru. Dasaring aradangan jiliku titising dewaning pengebasing dewa dewaning Reca Baskara. Duk nalika semono Reca Baskara kekasih yang pukulun podo piwenang. Kingkatri baning andila ingkang sampun biyur-biyuran wontening salebeting Tlaga Sumadirja senajan to ing kono banyuning budhek nanging ndadosaken guaya teja nyemer momong padha karo ndaru jejagongan tansaya mboten mentas anggenira adus wonten sak njeroning Tlaga Sumadirja saking bungaing dewaning yang pukulun Bathara Guru ing kuno ana wit kamalateges ing kuno ana wit asem godhenge asem dipun perut dipun sepiyuraken wonten ing Tlaga Sumadirja manjing dadi wuluning Raden cilik Anjila Kencana gobyar duwe wulu Banyumas. Sangat adate Raden cilik Anjila. Saknalika marak sowan wontening pagelaran negari Ngayogja Pancawati kaya njomblo batining Sang Sri Nalendra Bathara. Thank you.
mangko dhisik apa ya anjila mau kawula nuwun nuwun inggih sinuwun dalem ingkang abdi Raden Anjila kala wau ingkang sampun panjenengan dawuhi kula nyuwun nedha padha kenging sinuwun dawaken kedah siram langkung rumiyin. Waduh waduh Anjila wonten dawuh beda guyu cahyamu. Iya ya wis ora dadi sabab. Iya. Saking cemloroting goyo guayaning adek piadekipun Raden Cilik Anjila ingkang sampun enggal kiwala. Nyukceni badan wonten Tlaga Sumadirda. Dangunipun dangu ketingal anting-anting ingkang sampun tilaranipun Raden Regawa nalika rama gandrung. Iya. Penggagasipun Betoromo. Lah dalah apa ya iki tetes kumbiyen. Yen nyawang anting-anting kang wis ana keriku kaya-kaya iki mulo kok guyaning tansaya beda banget. Oh, aja nganti aku yaiku sulaya mring kahananing wijiku dhewe. Aduh sinuwun. Kula sampun saguh sinuwun. Paduka sinuwun kok nggih kendel kemawon. Menapa nggih paduka kang sinuwun boten kersa paring welas kula nyuwun nedha menika kala wau. Ora Anjila. Endi mban? Coba mban aja kok sepelekake rene. Yaiku pendaramu Raden Anjila iku sepisan wis saguh. Kaping pindho minangka duta dutane ratu. Kanggo sanguning dadi duwitane ratu mban munduta piring kencana kanggo ajanging pendaramu Raden Cilik Anjila. Lae diparung ngentes kawula nuwun. Ningi kula mangkir miyin. Sinuwun. Waduh sesembahan dal Gusti, Gusti. Ampun ngantos paduka ngasih menika. Paring gimniko nedha kula menika ngangge ajang piring kencana. Waduh sinuwun mboten saged nedha abdalem Raden Anjila. Lho sababe awit miturut dhateng kacarita piring kencana menika kagem paduka kang sinuwun namung cekap giwoten ron kiwala sinuwun. Oh ngono inggih mban pundhutna pinekulan wadana aron lumrah banjir gor mrene. Nggih ngestakaken dawuh sinuwun sira momong ngono ngayaca citra sumayanya kembang karos menglong petik ana rado ning ayo endang. Ih, menikos nih. Iya Anjila, lha kok rada kok cedakno nang aku. Ya wis mara tangan kanggo sangu anggonmu nampa dawuh dadi dutaning sun. Ih, sakit kelampan. Kula nedha sesarengan dahar paduka kang sinuwun. Hai dalem sampun pinaringan welas nedha kula mboten sareng paduka kok inggih raos sing manah kula kirang mantep kirang malem sinuwun. Ladar mengkono kekarepaning si Raden Anjila inggih mangir miyen sinuwun. Mbok inggih ampun dipun turuti apa Sugriwa milo ngajeng kula wau kula sampun matur yen kepenakan kula niku kethek ingkang boten mangertos peraturanipun negari oleh moran di duga oleh moran di tata wong iku bendoro kon jak bebarengan dahar karo awakmu iku apa kelakon. Anjila wonten dawuh aja kok rungokno dene kandhaning si pamanmu inggih. Ya wis yen panjeneng njaluk bebarengan ajang siji wong loro mengko dhisik tengah tak
garete driji manis. Sak nalika dipun garet driji manis dateng Sang Sri Nalendra Bathara Rama. Ya. Milo ila-ila benjang ron menika wonten pundi kiwala tesih wonten ajine awit winangka sadaning Nalendra Bathara Rama. Wis Anjilo, ayo mangan bebarengan. Inggih, sinyuwun. Iya. Araden Anjilo mboten nyat mangan namung dipun cek-cek kewang. Mengsem rosing penggalih Nalendra Bathara Rama. Oh, yen ngono nyoto iki anak. Kaya ndrodhok pikiring Sang Sri Nalendra Bathara Rama eling yen iku tetes sing dhewe. Tumraping bisa nangis kaya-kaya nangis nang iso sak nalika. Rening satira kang utama sungkawa aja nganti kalestara tumraping prawadya bala. Ndrodhok pikiran Raden cilik Anjilo. Ajrih mirsani kang siniwun ketingal kocok-kocing netrane. Mekaten maturing Raden Anjilo siniwun. Waduh. Bendoro dalem Gusti. Menapa padika menika keduwung sinuwun. Oh, bendoro dalem. Mangkin-mangkin sinuwun sareng kula sesarengan padhika dahar kula nedha sesarengan padhika kang sinuwun kagi kendel. Waduh sinuwun, dosa menapa kang kula mban, dosa menapa kang kula endit menawi padhika menika, menawi padhika menika kirang lega ing penggalih sinuwun kersa paring dawuh menapa sisaipun pendoro dalem. Anjilo, wonten dawuh. Ora susah. Mung bungah rasaning pikirku diniaku eling kesanggupanmu iku mau. Ya wis cukup anggonku ngrampat dining penjaluk ing Raden Anjilo. Iki dina sriramu dak wenangake mangkat saking ngarsaning sun. Inggih, nanging prayoginipun kersanipun enggal kancik ing negari Ngalengka. Inggih, Ngalengka. Mugi kersa padhika ngasihun paring pancatan kangge kula bidal menika kedah mancat wonten negari Ngayuda Pancawati. Oh, njaluk pancatan. Inggih. Enggal sira dak wenangake kono tugu kangge dening pitung glugu. Kena sliramu mancat tugu kang wis ana tap batas sing alun-alun. Waduh sinuwun, kula ajrih mbok pilih mangke kula mancat tugu lajeng tugunipun jebel inggih ndadosaken kirang prayugi kawontenipun negari. Yen kuatir jebol tugune liramu kena mancat ana ing kesenenganmu wit wringin. Inggih semanten iki ajrih mangke wringinipun jebol ical kepedhetanipun alun alun negari Pancawati. Lah karepmu njaluk pancatan apa? Apa njaluk pancatan gunung diringno wadyabala wanara? Aku saguh. Mboten. Mbok bilih sampun dangane penggalih. Kangge nggih menika pancatan kula amung kula nyuwun mancat driji manis panjenengan. Pun mangkiriyen sinuwun. Ambe dipun ciyosaken. Menika kethek ingkang kirang duga kirang kota. Wong nyuwun pancatan kok nggih nyuwun pancatan driji manis pun pendoro dalem niku menapa kelampahan. Oleh ora duwe duga Anjilo wonten dawuh aja kok rungokno aturing pamanmu. Ya wis tak pangetoni mara sliramu manci ana driji manis kene. Iya. Nalendra Bathara Rama sampun ngurmaosi ya niku anak ya niku tetese. Padha kari ki njaluk tak kudang.
jalo tak mban ya wis ora dadi boyo kenapa nalika mangan wong loro padha karo jalo tak dulang pancen nyoto iki wijiku jagat kudu mengkene aji lingkahan ning Raden Anjilo ora niat njaluk pancatan driji manis penggagasipun Raden Anjilo aku ora ngerti pendaraku ayu Dewi Sinta. Iya yang dipercaya yang aku iki dutaning pendaraku. Becike aku nggawa bukti alih-alih Setya Ampal yang asapun dipun adem Sang Sri Nalendra Bathara Rama dipun urut lan Raden Anjilo Winoko kanggo bukti nyoto-nyoto Anjilo iku besok yang tekan ana Ngalengka iku dutaning Bathara Rama. Sak njaluk sampun kancik wonten pojok ing alun-alun ngayep Jopon Cawadi. Yayi Lesmana Dewa Jana Paranyayi panjenengan kados wonten ing adipun penggalih sak bidaling Raden Anjilo. Yayi ciriramu ae dakweni keterangan. Nanging aja gelo senadyan pun Kakang ya ora gelo Dimas. Iki mang ora niat njaluk pancatan, niat njaluk nggawa bukti. Nyoto-nyoto yen Anjilo iku dadi dutane pun Kakang. Nuwun inggih menapa ngadipun beto lampahipun Raden cilik Anjilo. Ali-alining pun Kakang Setya Ampal ya ora dadi sabab. Ladalah yen ngatenak kepenakan kula sami kemawon kalih maling yo ora nggugu kandhamu. Kandhamu iku mung gak anggap iku ana tekaning sambirana sing tanpa guna. Yayi Lesmana Dewa nuwun wonten dawuh. Siraja Wedi kang elang iki dina si adi dak wenangake ninggalake marak sawaning praja Dimas mampira ning kelurahan Karang Kedempa mampira ana ing Kakang Badranaya. Kakang Badranaya kudu nderekake si adi Tutna tekan adoh dining dutaning pun Kakang Raden Anjilo. Daya-daya ingkang rayi nyuwun pamit nyuwun tambahe pangestu Koko Prabu. Yayi aja kaya bocah kaya wis tak pangestoni Dimas. Ngandika malih Sang Sri Nalendra Bathara Rama yaning nggih sita mampan boten. Sampun paripurna dawuh pangendikaning engang sinipun noteng Ngayogya Pancawati. Arsa kondur kedaton. Kaya nggih kendel iki wolo wonten ing gapura sinapura yaning nggih sita mampan boten jinggaring kelenggan Sang Oto minggah Sanggar Pamuja Bronto.
jagat dewa Bathara keponakanku dhewe kurang ajar. Anjilo, anjilo. Isik cilik mirang-mirang nawong tuwa. Anjilo, anjilo, mandeko. Ojo kok terus akeh dadi dutaning bendaraku. Beting kedaton kedatuloyo Poncowati. Kau yang gini penjalanan pun yang sinimun kendel wonten ing gapura sinapura yang ing disito temapan boten. Cui grominggah sanggar pamuja Bronto nyanyiun menopeng asaluk dipun sedio. Candraning engang sinimun noteng ngayegjo Poncowati tentrem. Siket jero gumuruing para wadya balawere gumuring para wadya balawanara yen enjing bidah gumuruh gumuring para wadya balawanara mungep-mungep kuca ing ukir wos ketinga soroteng soryo nyoroti megolan gunung gunung. Tinggal ing Purwadya Balawanara ajrih ningali Patih Sugriwa pating penjolot pating gelber candane kadya ancak tinebah ancak walang tinibateng kaya walang kenek tebeng wateng iya sange ledine anggone ningaling tinggaling Sugriwa yen Cinandra barising para wadya Balawanara nridir kadya selo berkiki candane selo watu berkiki semut kesemur rambat ono selaning watu tan ono benggang serambut barisaning wadya Balawanara opo dining sing wis ono perseban jopo jejegan tinggal kocap kacarito ingkang sampun meneseling pamikir
Raden Sugriwa nututi tindake Raden Anggila kang sampun nampi dawuh kula. Anggodo lan Anilo kuwi nggih wonten dawuh ciliramu mangerten nalika aku gawe wirang marang kadangmu Raden cilik Anjilo nggih sampun kepireng piyambak ngisin-ngisina wong tuwa ngisin-ngisinaken Kanjeng Paman Sugriwa awakmu cilik nganti diwasa mbiyen dititip naku karo wong atuamu swargi Kakang Sugali. Inggih. Kersanipun Kanjeng Paman tak wene pangestu sabab aku Rektyanopati. Rektyanopati ku palungganing Sri Ratu ya wis nampa dawuhku. Kudu kok estokake. Ngestokake dawuh. Menika wae ngestokake dawuh. Anggodo Anila kudu cegaten Raden Anggila yen pancene ora gelem kok cegah. Apa medine iki nyuwun tambah pangestu nggih nyuwun tambah pangestu aja kaya bocah kaya tak pangestu. Thank you.
kadodo meleken dening seroket yo waktu kelingan kengser dening seroket yo waktu kelingan kengser. Mangku disik Kakang Anjilo. Adikku Raden Anggodo Anilo. Iya. Malamandar aku enggalo kanci onon di tatah pernai negoro alengko sabab aku saguh sineksenan poro wadio bolo kang bus oneng perseban gede mau. Kakang Anjilo ojinawaran. Miturut dawing Kanjeng Paman Srugriwa rika iki ngisin-ngisinake wong atase sing tuwa iki ora wani sebab ilinga yen negara ngalengko iku sasat pager buta aja jenenge manungsa ora diitung sajan ta wujuding apa ae ditotal kahananing negara ngalengko mulo Paman Sugriwa ora saguh kok dadi ku lancang wong persasat bedes diru ngerti pernatan yang kaharani negara kok banjur saguh. Loh. Lah karep. Ojo kok sidake. Loh. Lak dudu satriya. Yen aku saguh banjur aku ngandel kandane si Adi. Podo karo kesagu aku ini mung sak lahir. Oh. Ojo nganti. Kesagu aku kaya dining bocah sing diru mangerteni mring kahanan. Kakang Anjilo. Ojo nebarang. Salangan barisane Wanara. Kuwi tak sawang. Sopo bisa notal bolo Wanara persasat bisa ngitung lintang cacai. Yen Kakang Anjir iki gelem balik pinaringan rahayu slamet yen ora gelem balik kelakon lebur wandane bodho karo sandungane wong mlaku. Nyimbango. Tak cegah Kakang. Tak cegah ojo kok terus nggawe wirangi wong tuwa. Ojo kondang-dangi. Tak cegah sampeni. Loh adalah ya wirang. Ya, anggoto. Go. As. Jan sepiro katik dari Kakang Anjilo gak gelem balik kelapun lebur wandamu ojo Kakang Subarnyo leleren bumbung aku durung kancik ono negara ngalengko ora ajar Ajil ambil Yeah.
anggota ora kelakon gelem mundur jangkah. Iya. Ojo kakek sumber. Awas. Ayo so. Pikir-pikir bener dawing paman Sugriwo wong atas sing bedes isih enggal di aku marang kendaraku dadak wong lancang bener yen panjene ketek ora duwe duga ora duwe pernatan ih anggota oh jeneng marang senajan siliramu wis den anggap marang kendaraku nanging aku saguh abotku hanggonku saguh ojo pisan-pisan awakmu ngedang-dangi Raden Anjilo panggah tak dang-dangi. Yen kaya mengguna apa kekarepanmu. Aku ora bakal mundur jangka tak anggap sandungane wong lumaku. Yen ora abot ora dadi enteng. Yen ora kuat nyangga panggudha ora bakal nampa nugraha. Bagus. Ojo kakek sumber. Sepisan tak sepuro ping pindho kala merta ping telu rat pengadilan. Surga. Kinugo mangkrak kaya gelap ngadek kaya kuwung tak candak kene aku dadi silame kuburan badaku piro kadare. Anggota kalah wis biyen. Saiki meneh gelem kalah. Ya. Oh, gak opo-opo. Katokno. Katokno katik dayamu Kakang Anjilo. Bagus anggota digdaya. Kuat. Awas bagus. Kita ini kok podo penyikute. Ya. Aduh. Waduh.
Waduh. Tak petentengi kuntasemet. Wanor kabeh. Maju bareng ojo maju siji lur wong kaya maju bareng. Wong kaya maju bareng. Ya siap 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 siap. Ora kelakon bedes elek menang karo aku ora kelakon. Waduh, merih. Mundurin kakang anggota aku Raden Anila ora tak aduh mundurin Raden anggota Anila aku Raden Suwito toko wetan. Sopo. Wanoro Hadi Suwito. Pas nyantri tadi. Aduh. Janda aduh aduh. Wadya bala wanara semono kae maju bareng meksa kedengsir. Anjilo. Anjilo, paman. Wonten dawuh paman. Lerel dhisik yen iso ngrasake dawuh pengendikaning pun paman bakal slamet yen ora gelem ngrasake dawuh pengendikaning pun paman. Wah, blaen. Ora mambu keponakan. Mandeg. Suku melekat kulo, melekat
tek melitek sira teneng sar atyawa kiringan kengsar. Anjilo wonten dawuh paman Sugriwa, awakmu nalika nampa timbalan sing nyeluk mau sapa? Inggih paman Patih Sugriwa, ngerti yen aku iki winangka gantining Sinuwun ing negara Pancawati. Inggih wong atas sing aku nalika aku nampa dawuh iki ora saguh dada awakmu lancang balik awrat yang saguh wonten ngersanipun Satrio Bupati Ratu. Umpami kesaguhan kula lajeng sampun sineksenan Prawadya Bala semanten kataipun lajeng kula namung mandek semanten. Waduh paman, sami kemawon paman niko mboten jangkung dateng anak badhe nyandang pinter, pinter nyuwara. Anjil, kula mboten badhe mundur jangkah. Kudu balik. Ora gelem balik senajan to keponan tak padeni. Monggo gimana kula ladosi kurang ajar. Bedes.